Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nobelo ketemu meneh rutinitas di wong tani wis teko mangkat. Jadi wong tani kerjane bendino ana praine nyambut gawe. Ngono belo. Petani iki ora lulus-lulus ini bolo. Isih ning belajar wae ora ning luluse. Petani iki ditandur saiki apik. Ditandur sesuk urung mesti apik ngono bolo. Carane iki ngopeni kaya saiki cara saiki apik. Sesuk iki dipadha iki ora mathuk nek wong tani ngono. Eming dadi wong tani iki belajar terus. Ora ana luluse. Mbah le lulus nek. Wong tani iki mbuh. Engko apik ning tandurane apik. Regane sik ora nyandak ngono kae. Ya wis ngono bolo. Men wong tani ngono kuwi. Penting wis teko dilakoni wae. Ngono bolo, muga beda sehat. Aku nek umpama seneng videone ya nek ning YouTube iki Cah Kulon Prapi. Selalu di-subscribe, like, komen. Nek nang TikTok ya toko Cah Los. Nek Cah Los ya di-like ya di-komen selalu. Nang Facebook ya Cah Los ngono kae. Ngono bolo-boloku kabeh. Sementing do sehat ya bolo. Dinonga ngono kae. Aku ndongake kono ya kono ndongake kene. Ngene bolo.